Ayo, aja disetrum lho guys, sing nanyar ke buntelan plastik. Aja disetrum.
Oh
ganti apa iki? Ganti apa? Alang-alang. Injle. Ya. Lah saiki krida budaya ana kanthi ana injlinge. Nggih, apa-apa duwe Mbak Dani Varian baru. ya. Nginceng sapa Mas Brinden? Tidak boleh nakal ya, sudah bengi. Enggak, anggap Dani ngendang kok. Ya. Durasinya masih 20 menit lagi ya. Lagune napa niki Mbak Siwi? Mari 20 menit lagi Mas. Ya, monggo.